Cek. Cek cek. Kula mboten purik kok, Bu. Lapo purik barang. Lho lha porek pekon apa? Lah tak omongi sing ayu metu dhisik, lapo kok dhisik. Lho. Aku iki mosok ayu to, wong aku iki sadar diri lek gak ayu. Makane aku dhisik, lapo kok dhisik. Ya dibaleni ayo. Lah lapo mbok baleni kaya wong edan. Lho, saiki gak metu dhisik to kowe? Aku kadang gak metu arek. Sok cantik. Ya ora to. Cantik kok ya gak apa-apa wong aku wedok asli lah dirimu. Lho aku masih wedok kum-kuman kate lapo kon. Sih. Nek aku masih sok cantik, ning aku kan asli lah dirimu. Masih gak asli wekku seret. Iya iya. Gak ngomong karek cilik. Nggih saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Kirangan iki wonten apa mboten nggih? Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia, ugi sedaya masyarakat Sambi Kerep. Dusunipun pundi niki? Sambi Kerep Telogosari. Matur sembah nuwun Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun angrawaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Lan boten supe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek wong limo. Lho apa kok? Ya seje wong ayu sing Padahal penduduk kuwi mang sak tronton lho lek aku gawe. Wong ayu kaya aku sing jawab kene Sambi Kerep sampe moro seneng kompak are. Moro seneng iku apa? Ya moro-moro seneng. Moro-moro seneng iku sing gone wong lanang akeh sedekah iku ya. Sedekah. Oh iya, monggo Mi. Mek Mami Okta sing salam monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Selamat sedaya senimane. Amin. Padha sami rukun nggih. Karo kanca rukun. Dibaleni karo kanca, karo tangga, karo maru. Loh, enak sing jawab rukun karo anteman. Ngaturaken sugeng talulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jami'an tanggungamu. Gak oleh lanang. Oleh suara lanang. Iki lali gak tak kempit iki apa? Tak kempite dhisik. Aduh. Aku diguyu anakku lanang Samsul iku rek. Nggih, kompak dijawab ben selamat sedaya. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjung matur sembah nuwun ingkang sampun mirsani ten kene YouTube, channel-channel YouTube sing rawuh yuk. Nggih, matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan. Enggak saya sebut satu persatu. Yang lain masalah saya enggak tahu nggih. Ngapunten sing kathah. Pokoknya sukses selalu dan selalu bergabung di channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene channel YouTube Budi Wijaya wonten ludrukan, wonten film komedi humor sing terbaru Campur Sari Deli Wong Anti Galau. Ugi kaya njenengan mbok bilih pengen pirsa sejarah seniman termasuk Mami Okta. Nggih, daler napa setri? Kepingin sejarah aslinipun Mami Okta daler napa setri? Lanang. Saketen kene channel YouTube Gundul TV. Temriku wonten kuatah seniman kondang sampun diliput. Nggih, seluruh Jawa Timur. Matur sembah nuwun ugi kunjuk katur dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Segodo Bancang Tarik, saking Sabulaban, Bringkang, Lamongan Tikung. Saking pundi? Nggih saking Lamongan sampun, saking pundi malih? Dawar Brayu. Monggo matur sembah nuwun saking Bapak Kuswanto matur sembah nuwun rawuhipun. Sugeng dalu Bapak Gus.
Ugi konjong matur sembah nuwun Bapak. Ya Allah, sembah nuwun nggih sayang. Ayo. Saking Wotan Sari. Iki lho. Apa iku? Aku dikei dhuwit kon dikei ndok puyuh. Ya ngerti. Bapake iku lho ngerti lek aku iku iso ngendok lek awakmu lak gak iso. Lah apa aku masih gak iso ndok aku duwe ndok. Jumbo kalih kahanan menika padatan saben nggih menika. Bedayan Sekar Sari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Tapi saderengipun yuk kerja bareng THC Audio juga lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Monggo diwiwiti Bedayan Sekar Sari sesarengan duo Jamian. Kudu sabar lan aringo kaya ngene rasane tempe kaya gendang di bubur rawon kaya ngene rasane ati kaya ayang kene lakon Gimana kau sesarengan duo Jamian. Langsung kemawon. Nggih. Untuk matur sembah nuwun ugi kunjuk katur sederek kula tim pedhot jalur langit mirsani ten YouTube. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi bojo kula Bapak RT Doser. Sembah nuwun. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Ugi wonten informasi yuk Napa mi? kagem kru panitia dipun siapaken. Siapakan napa? Inilah primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Langsung mau sabaripun Mbak Adis kali Mbak Bella Senggawati dikebut yuk Ning Dias dan Ning Kiki Amelia. Inilah si cantik jelita Ning Dias dan Ning Kiki Amelia. Matur sembah nuwun kagem Umi Kenti, Umi Balung Mojo, Sugeng Amirsani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. yo sing
ngrasani sing ana bojone arek. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan yang punya suara Mas Ning Sanana Disco Handayani dan Ning Marsha Aulia. Sabaripun Mbak Marsha kali Mbak Sanana Disco langsung dilajengaken Manisnya Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Rani Asmara Ning Nyantika Dimasari. 3 darah katur kinangan sami. Kang pertama Mbak Putri darah rendah sering ngeluh. Ning Rani darah tinggi ngamuan. Ning Nyantika darah kotor sering udunen. Nek nang Jombang mapira sengon lemantenan akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Atuhe nang Jombang dipun lajengaken setelah 3 daerah. Sing duwe horeke Jombang dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Sing pertama niki Mbak Ika Rempong jeragan Mbak. Nggih. Jeragan buah-buahan. Buah nopo? Duren gak panen, matoa gak panen. Terus juwet. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna.
bojoku saiki wis mulih. Sabaripun Mbak Fikum kali Mbak Yuni dipun aturi monggo Mbak Inge. Pengreman asli Budi Wijaya ning Mariati Sudarto dan ning Susan Warsono. Mek aku Mami Okta sapa? Ardiansa. Mami Okta sapa yuk? Gak wis kadung. Langsung mawon sarampun Mbak Mariati kali Mbak Susan. Peranan penting dan juga pengreman asli Budi Wijaya ning Rizky dan ning Titin Subayu. Melapreng kuning cagak radio montang manting mikire bojoku loro. Yo pemain-pemain sinetron yang lagi membooming di minggu-minggu ini dan juga bintang tamu dari Sambi Kerep Dewi dan Neng Endang Sukendut dalam sinetron Bangkitnya Putri Petik Talekun. Neng Sartini Jeritan dari Alam Kubur.
Langsung kemawon kula aturi mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama. Nggih. Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih. Ibu Mary saking Mojokerto. Kaping 3. Ibu Irma saking Jombang. Blendrang itu berarti jangan lode yuk ya. Nggih, jangane kan dicampur, jangan telu itu kan dicampur dadine blendrang lek cara Jombang. Nggih menika padatan sampun pedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk yuk. Nggih. Langsung kemawon blender nganan Pak Jono. Masih bersama Delewung Antika Wonten pamundutan saking Bapak RT Doser Irama Jos THC Audio Fortuna Leting Perahu Layar Mas Jombang. Ojo dipadakno insun api wong liya. Kataru Bapak RT Doser. Insun sing Iki lagu terbaru. Panitia siap-siap. Ojo dibedakno welas asih insun ambi gemerlape donya kesucian ati. Insun welas nang riko tulus teko ati insun hang insun sing ngarepno karan bae iku wujude. Bapak RT Doser. Ayo ya. Nangisi welas asih iki. Ojo dipadakno insun api wong liya. Mergo insun sing sampurna matur suwun lakar sancawa. Ojo dibedakno
maju kali. Yo. Katur panitia niku sayangi badhe monggo semanun kawin kontrak aku gak usah dikontrak lho tak kekno Mas. Nggih, kawin kontrak. Yo. Tiga bareng-bareng lagi. Wijaya. Budi Wijaya. Sakjo Selamat.
kawin kontrak katur jenengan sami monggo.
ora ana gunane. Surabaya kotane Jawa Timur prakai katulan dadi kota pahlawan Surabaya bayan bekewo katane menika kala wau patatan saban bedayaan Sekarsari kang dilajengaken keluarga seniwati saking Barko Dalem Ludruk Budi Wijaya. Temriki wonten informasi woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diamati langsung oleh Cak Aris. Sreng suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Lan kula Ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.